wayang yang ada isinya Bagong itu berbunyi seperti ada protes dari dalam kota. Dogdak, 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 dog itu. Lalu pagi tadi saya cek satu-satu wayang yang ada di situ. Nanti wayang baru semua. Setelah saya cek, ternyata saya tahu bahwa itu ada yang protes wayang saya itu. Ya karena job yang disensel banyak dan juga kita yang dirumahkan tidak boleh keluar. Ternyata mereka juga ada pemberontakan dalam diri mereka. Terutama yaitu Ketua Pemuda Karangkadempel. Siapa? Tahu kan? Ketua Pemuda Karangkadempel yaitu Mas Bagong. Nah, pagi ini saya ambil wayangnya. Akan saya ajak dialog. Kenapa dia protes, bahkan yang lainnya itu diam-diam saja. Dia selalu protes dengan keadaan seperti ini. Oke. Ini sudah ada wayangnya. Nah, pelan-pelan ini tak masuki dulu sesuatu biar bisa mengeluarkan semua unek-uneknya. Sebentar. Gong, nah, sudah mulai bicara dia. CAP nek diundangi Mas Bagong. Dalem Pak Darang. Nah, apik iki jenenge ngerti tata krama, ada. Ngerti unggah-ungguh. Ketua Pemuda Karangkadempel ora kena bahasane sing kasar. Kudu nek diundang karo Pak Darang. Bagong, dalem Pak Darang. Nah, itu nengke. Cengengesan ora. Tak takoni. Iki rasa lucu, ora ono wong delok. Ya. Yang lihat hanya orang-orang streaming biar mereka tahu. Ngombe kowe ngopo? Jujur wae. Aku ora ngopo-ngopo, ngapusi. Ngapusi kowe. Gunawan sing laporan karo aku. Nek kowe ting gludak ning jero kotak, ta. Piye? Ngopo? Jane ngopo wong kabeh ya do meneng kabeh kok. Wayang ki istirahat. Ngono lho. Ora karepe bendina pentas. Aku kuwatir ya Pak Seno. Kuwatir ngopo? Kuwatir nek do lali karo aku. Engko nek aku metu wis ora ngerol meneh cilaka. Ngurang. Kamu sudah ada di hati para pemirsa. Sudah ada di hati para penggemar-penggemar itu gak akan lali lho. Penontonnya piro kuwi kabeh do kangen karo kowe. Gara-gara corona. Nah iya, ning saiki adewe kudu sabar. Kudu nang omah wae. Job pirang-pirang sing kudune nyambut gawe dadi ra nyambut gawe. Janjane pikir aku ki ora mung perkara mbutuhke awakku dhewe lho Pak Seno. Ning aku ya mikir karo para kadang-kadang para kanca-kanca wiyaga pesinden. Kan selama ini dheweke do iso nuwun sewu entuk apa jenenge iki dhuwit sekali nyambut gawe. Iki gara-gara corona iki upama wujude gedhe padha aku tak tantang gelut kok. Awe ngerti dhewe to Pak Sino? Prabu Baladewa tak tantang, Raden Werkudara tak tantang. Aku mung corona. Sayange kok kaya mungsuh demit. Ha iya, ora ketok kuwi cilik banget kok, Gong. Heeh. Ora iso digedhekke apa? Ora iso. Glentrik kowe, ora iso digedhekke. Nek dicekeli ora gedhe kuwi malah bahaya nek dicekeli kok rumah kamu aneh. Kuwi iki penyakit ya, kudu apa-apa kuwi. Asem tenan. Ngene, aku jane mung pengen curhat piye. Aku kan wong iki terkenal aku mengutarakan apa sing dadi pengunek-uneke masyarakat. Heeh. Ada? Biyen zaman pentas dalang jemblung meskipun hanya sak jam, wis gawe lega hatiku iso ketemu karo penggemar-penggemarku. Wis tak sampaikan beberapa pesan. Ora usah apa jenenge meden-medeni masyarakat. Betul. Apik kuwi ora meden-medeni masyarakat. Masyarakat digugah hatine.
Masyarakat digugah rasane men semangat. Atau men iso melawan corona. Terus rumahsaku saiki kok sing do numpaki. Numpaki sapa? Numpaki sapa ayo? Numpaki kuwi lho berita kuwi. Wo, kuwi reget pikiranmu, reget dengkulmu mlocot ora karo dalang kowane ku nek reget ora. Do numpaki ngene contone Mas Eno, piye? Kabar sing ditampa nek Dede, Dede kuwi iso menghilangkan utawa menangkal penyakit corona. Nah iki terus do ditumpahi karo wong-wong sing nuwun sewu, kaya arep minteri arek awake dhewe, dimana awake dhewe iki wong goblok. Dede sing maune dianjurke jam 10. Heeh, ta? Bener. Jam 10 kuwi ana salah satu sing ngatakan nek jam 10 kuwi Dede sing apik. Terus ana berita meneh sing di-share. Dede kuwi aja jam 10. Jam 09.00 luwih apik, jam 8 luwih apik. Pokoke aja terlalu pagi. Kaya ngono kuwi apa ora bingungke. Kene iki wis direwangi raine ireng kaya ngene. Meng perkara ora kepengin kena corona, digawe bingung meneh. Ming jame kok digawe bingung. Mbok ya wis, Dede iki pokoke anggere jam 8 tekane jam 10 kuwi sinar matahari kuwi apik ngono wae rasa dadak perlu gawe bingung pikirane wong. Masyarakat iki wis bingung, ora iso nyambut gawe, ora iso kerja, ora iso golek sandang pangan. Mesa ming perkara Dede kok digawe perkara lho. Oh, stop wis. Dede jam 8 ya apik, jam 09 ya apik. Aku percaya sinar matahari kuwi sehat, sing ra sehat iki cangkeme sing domong kaya ngono kuwi. Betul, kaya ngono sing tak arepe. Aku ya resah, Gong. Aku ya bingung. Lho. Aku ki piye carane supaya ben masyarakat ki ora bingung. Wis kebacu Dede jam 8, terus ana pengumuman Dede apik jam 10. Lah jam 10 ucul klambi meneh. Heeh, aku ya sing nek wedok. Oh, ngawur ora. Ucul klambi ki nek wedok, lah iso marai Dede. Gede, Gus. Wah, saru iki dipresani biaya akeh kok. Ora becik kedadiane nek dipresani biaya akeh ngono kuwi ya. Ora omong sing apik, ora usah lucu to. Iki ora ana wong ndelok. Iki sepi lho, nang joglone wetan iki sepi rasane ta. Omong kaya ngono kuwi. Iya, aku yang ngomong kok. Saiki lambat laun wis mulai membaik. Kita pertahankan, nek perlu kita tingkatkan. Ada Pak Sena? Iya, iya. Iki saora-orane kanan kaya ngene iki dhewe melu tuna lho. Mbok jelas. Saiki wis diomongke nek paling ora sok tekan bar lebaran. Wis bayangno, iki saiki sasi apa? Iki September yo. September dengkulmu macet iki. Oh, kurang ajar. Karo juragane kok kurang ajar ora. Ngapunten Mas. Ngono kuwi sing apik. April, Mei, terus Juni apa? Juni. April, Mei, Juni. Paling ora anu awal Juni awak dhewe iki pentas meneh. Ha iya, mula sing tabah. Aku wingi dipentasi tok celengi ora. Tak celengi nang ngempring e. Tok gereja-gereji nang ngempring iki ora ana ndake kuwi. Mentok graji, yang lalu tok graji, tok jupuki, tok graji, tok jupuki. Ayo wis ora mlumpuk. Heeh, sekarang gue tuku rokok. Lah butuh rokok iki mrene. Kene iki rokok akeh ae lho. Kowe nek ora ndirokok ora nglinting suket ya doyan to. Wah, iki nek ora juraganku tak uneke cangkeme, wis kebacut muni ora. Kuwi minta njaluk kaya ngono kuwi. Terus nyuwun kanthi kawigatosanipun ingkang sanget. Iya. Karang bangsane awake dhewe, masyarakate awake dhewe iki ya, Mas Ena. Kuwi akeh sing bercocok tanam, petani, nuwun sewu, ana sing dodolan. Nek ora ana wong tuku, nek ora entuk ning sawah, ora empuk metu saka omah. Heeh. Kuwi ya perlu dadi kawigatosan. Iya. Nuwun sewu para bapak-bapak sing asta ning dhuwur minangka dadi pemerintahan. Heeh, kula aturi menggaliaken para masyarakat. Ha iya. Aku mau tau maca lho. Macane endi? Ya nang berita-berita, aku ki yo ning kota yo ngedep HP. Bela elokno. Heeh, padake. Ngedep HP, aku sok maca nang medsos. Sosdor jebluki ndasmu kuwi. Wah, kowe iki senengane takoni omongane ngono kok sing apik ora.
Iya, medsos padha ngomongke ana salah sawijining nuwun sewu pimpinaning negara sing apa jenenge iki gajinya selama 3 bulan untuk masyarakat. Ana sing wakil rakyat gajinya 3 bulan untuk masyarakat, gajinya 2 bulan untuk masyarakat. Mbok ayo toh mempunyai sifat yang seperti itu. Toh nuwun sewu. Masyarakat kan perlu dilindungi, masyarakat perlu disejahterakan. Ngono lho. Sing tak suwun ngono kuwi. Ora meng urun kok meng obat semprotan iki ngopo? Ah iya ya. Kabeh masyarakat wis iso gawe nek obat semprotan ngono kuwi. Bener. Njumbuhake do nalika semono jaman semono. Zaman nalika nyalon kuwi lho. Saya ada karena untuk Anda masyarakat. Saya itu ada karena untuk suara Anda. Saiki ora nyuwara, entek akine. Iya. Kowe pancen bener. Kowe dalam suasana seperti ini sih luar biasa. Didi, main kemripi dadi krecek. Lho, main kenceng kulite iki, main sehat. Nek kulitmu kenceng ora kena virus ngono. Rasa cedak-cedak garing. Gareng kae terindikasi kae. Heeh, aku nek cedak tak tutupi cangkemku. Ah iya, bisa. Tulung nggon kotak dikai iklan Pak Sino. Men dadi krecek kabeh wayange, heeh. Iso metu aja nganti ngerti wong ndak kaget karo kowe. Ngono wong kok gede banget matane. Matamu ngene ora. Aku mung ngomongke kok wong gede banget mripate kok dadi kaya ngono. Wah, engko ndak do gila. Ah iya. Ya apik ya wis. Welingmu mau mengko iso aku tak sampaikan. Ya awake dhewe iki sebagai nuwun sewu ya Gong. Awake dhewe sebagai seniman iki sane menjadi media sosial. Media masyarakat, media suarane masyarakat disampaikan kepada orang-orang yang bertanggung jawab kewajiban awake dhewe. Sebagai pekerja seni sing iso nglumpukke masyarakat akeh, tur masyarakat mengko bakal nek dikandani awake dhewe ya bakal ngerti. Betul sekali. Ndak karepe ngono kuwi lho. Ah iya, iki mau. Wis Mbak Seno. Wis, udah. Aku urung. Awar mangan apa? Omong kuwi do pring akeh. Dong jati akeh. Ana juragan kuwi tak ajar ning ketua pemuda ya kon mangan dongpring. Ha ya ora ngono. Takoni mangan apa kok angel. Aku ducek ya, Gong. Ndak masalah, aku njaluk. Ayo engko nganu waraku join. Ayo ming siji kok aja diketokke mereke. Ha iya, pokoke engko ndak para wiyaga-wiyaga do meri. Waduh dalange isih udut. Anu filter kene wis do ngelinting. Ah iya. Seneng aku. Aku ya sok kangen karo kowe. Iki nek bengi tak delok kowe. Oh, Kayak mobilnya gak dijajal, kayak mobilnya tak templeki raimu, rupamu, ketua Karang Kadempel, gede banget. Tadi lah ulungan yang tinggi mesti doiling karo wah, bagong do nyegat. Alah, nah. Pak polisi nek nyegate ngerti mobilnya wah iki bagong iki, wah idolaku iki ora iso dicekel. Ora iso dicekel langsung kundara dengkulmu mlocot. Hahaha apa. Ya sinambi ngilangi kangene para penggemarmu ya, Gong. Supaya penggemarmu ki bisa apa jenenge? Ora lali karo kowe. Aku kuwatir itu. Ora. Itu ciri khasmu luar biasa. Kami itu publik atau figur, ya kok publik ya figur anu suara masyarakat. Loh. Kami itu kowe iki nek wis metu nang kelir ngono nang sing nyuwara ngono kuwi nuwun sewu jarene sing aku tahu takon kenapa kok kowe seneng Bagong ngono. Jarene Bagong iki bisa menyuarakan hati kita ketika menonton, bisa menyuarakan suara kita ketika kita menonton lho. Ampumi nang kono kuwi kok. Ah iya. Itu dah join rasa oke-oke kata patuk. Bayi ae ora udut watuk terus. Akhire watuk ora perkara udut, kuwi kandhane ngeyel kok senengane ora.
Tak pikir-pikir kowe kira edan lho Pak Sino. Kok rada edan. Kowe kok ngomong dhewe diwangsuli dhewe. Ha iki meng nuruti karo kuwi apa netizen kuwi. Streaminger ngene ngarani. Minger ndase. Minger ndase dengkulmu. Kuwi lho dadi tonton kuwi ora. Ngunak-ngunakke minger ndase walat ora. Sembrono senengane ora. Ha iya. Awitekno arep ngevlog karo sapa? Aku jane kangen ya, Pak. Kangen karo sapa? Kangen karo sinden-sinden. Ya rasa sangene iku do dibu dhewe-dhewe wis do ben golek pangan dhewe-dhewe. Engko ora gludhekan ning jero kotak lho ya. Ora. Tenan. Sumpah wis ora. Ora usah protes. Aku mung pengen ngomong ngono aku anggere muni ana apa sing wis diinformasikan ke masyarakat, wis dilakoni, terus iso digawe bodoh, digawe bingung, ming perkara matahari, jam. Kok geger lho masaku kuwi. Apa iki dede jam 8, apa iki dede jam 9, apa iki dede jam 10. Aku wis arep menginformasikan iki. Dari dokter Bagong dede apa jam 9 bengi. Kuwi nek arep ora ireng raine. Ale dede nek jam 9 bengi akal-akalmu ki ora mutu. Lah dede nek jam 9 bengi matahari wis ora ana kok nyumet kompor sirahe dithokke nang kompor ora mateng. Sengit aku. Ngono. Do digawe ribet, do digawe repot masalahnya. Ra nyenengke kok. Ah iya, ya wis ora sabar. Sabar sareh. Ya, sing sabar. Masa kaya ngene iki ora usah dienggo nesu. Ora nesu piye? Ngelih ra dedet tuku rokok angel kok ora nesu. Iki ngati-ati nek nganti do digawe bingung malah engko nek nganti rakyat nesu cilaka lho. Wis to. Anteng wis informasi yang disampaikan masyarakat ora usah diulah-alik mung perkara jam. Wis ngono kuwi tok wae. Iki pesenku. Dirungokke ora. Wah, anggere aku muni ngamuk. Aku ngising sak nggon-nggon. Lah, kuwi jenenge wis nek nesu elek banget iku. Wingi nang ngarepe gareng yo ngebrok to. Mangkel aku gareng kok dikono omong ora lunga saka omah kok lunga wae. Sing jeneng apa penularan virus ki saka nganu lah, Truk. Saka apa? Anu kok, Truk. Mas Sena. Heeh. Saka apa jenenge? Berpegangan. Wong aku njawel bojoku nggo genter kok. Lho. Ando tenan piye? Ah iya, mbangane aku ora ngerti bojoku kena apa ora. Ana. Aku bojoku ya ora ngerti aku kena apa ora. Mula bojoku nek njawel aku nggo genter. Aku nek njawel bojoku nggo genter, tak jawel nggo genter. Bu, goleke wedang, engko nek wedange bar digawe terus aku disuthuk nggo genter. Tuk, wis, Pak. Lho, ya ora apa-apa sing penting ora gawe wisuna. Ha iya. Pewe. Dadi kita mengantisipasi aja ngasih kena corona mau apik. Seneng aku. Ngono wae Pak Sino. Heeh. Dadi aku wis paham. Ya monggo aku tak sik elek-elek. Rasa perlu kowe protes. Aku wis kesuwen ngenteni. Nek unek-unek kuwi tak tokke sok bar bodo. Ayo. Wis ora ana gunane. Ha iya. Nek miturut kowe, Gong. Iki mumpung dipersani piyai akeh, 1000 piyai sing mresani pisan vlog iki. Nemu pirsani piyai akeh, aku tak takon karo kowe, kira-kira virus iki rampung isih suwe apa wis nyaketi rampung, Gong? Wah, engko aku nek muni darani apa paranormal. Ya ora iki ming bedhek, Gong. Ngene, Truk. Truk meneh Truk undangke Truk piye? Pak Sena. Ya. Nek masyarakat iki apa jenenge? Bangun miturut. Masyarakat kuwi manut. Masyarakat kuwi gelem berdiam diri di rumah. Heeh. Wiso nganggo sabun. Dadi sabun ki mung nggo wiso. Ora kena nggo liyane. Karo nggo adus. Iya. Ora kena nggo ndak boros. Iya. Masyarakat manut wiso nganggo sabun. Nek jagungan karo kancane jarake paling ora 2 meter, ra ketang telake jebol.
Aku terakhir jebol, ada omongan seru-serunan. Ayo, ini kira apa-apa. Kuwi ora suwe meneh, Tru. Kita akan menjadi negara yang diakui oleh dunia bahwa kita bisa menang melawan corona. Jos. Ora ana wong tepuk tangan ya, Tru. Ora ana wong, sepi banget ora ana wong. Mula tak angkah. Ora ana wong ki ben dhewe iki iso curhat. Soalnya nek ana wong liya nek aku engko ngomong ngene iki ndak. Engko ndak kok dikira wong sing apa ya piye jenenge. Bagong kulit kok dijak omong, engko ndak dikira Pak Sino Edan. Ha iya. Nek Pak Sino diarani Edan kan aku ora trima. Ha iya. Soale aku ora seneng nek Pak Sino Edan. Ha iya, nek Pak Sino Edan sing arep nakoki aku sapa? Ayo akeh, iso akeh ngono lho. Ning ciri khase dhewe-dhewe. Bener. Ha ciri khase ora iso dimereni kok. Ciri khase ya kudu golek dhewe-dhewe jenenge jati diri. Ha iya. Bener iki. Sepi banget ya. Ah iya iya. Lah iki dienggo bersemayam kowe. Kapan sesuk arep numpak mobilmu? Tak ubeng-ubengke. Ngono. Sesuk aku isih kepengin nang jero kota iki. Oh iya, ngaso. Wingi ya wis ora kurang-kurang nganti sosok kentekan bahan aku. Ambok tuku wong semen ya ono, pasir ya ono. Nggo ngecor kowe iki piye? Lah atus to. Emosi. Ora kena emosi, sing sabar, sareh, semeleh, ora kena emosi. Garap-garapan kena iki nggo nglucu ngono lho. Lucu sak guyu sapa? Lah kuwi penontone 1000 luwe kok. Iki nek pentas penonton 1000 wis kok buan lho, Gong. Ah iya. Monggo iki ademe wong loro ora nggo gamelan. Heeh. Gamelanmu pira, Pak? Ah ora duwe gamelan. Ora tau dienggo kuwi. Oh urung sah. Ora sah dienggo. Sing dienggo sing wis sah-sah dirusak-rusaki. Nek arep nggo, aku kangen nembang. Wong wuda, wong donya, wong wuda dengkulmu maca ora aneh-aneh senengane. Padha eling. Ayo apik. Seneng kes. Wajan. Esuk duwe ide lakon apa meneh, Gong. Iki aku mah iki rada mrucut saka corona ya. Anu teman Mas Ina. Di lain sisi, waduh, ngono kuwi jujur ora. Oh, sisi ngene kok jijik apa? Wegah aku. Gilane ora. Jorok penularan virus. Ya, maaf. Anu digebek sabunmu cangkeme. Di apa sikati nggo sabun men ora kena. Wis ora. Mau aku nek kowe percaya kowe bosku. Ha iya. Penonjolan tokoh Bagong sing Pak Sino lakukan. Heeh. Kuwi ora usah wedi Pak Sino. Jadi aku ki ya salah satu tokoh wayang yang harus ditonjolkan. Syukur alhamdulillah. Apa akeh sing do seneng. Ya, Pak Sino ya. Canom-nom do seneng karo wayang mergo penonjolan tokoh Bagong. Sing jeneng cerita wayang. Ha iya, piye? Pancen rada kontroversi sampean. Kontroversine masalah nggo napa? Kontroversine sampean nganggo lakon Semar bangun pabrik, Semar bangun gedung kesenian, Semar bangun desa lan sapiturute. Asline kuwi lakon ra ono. Ha iya. Ning kok anake, ora apa-apa. Sedikit tenang. Semari anu sebagai apa jenenge? Apa jenenge? Pangejawantaing kawula. Heeh. Pangejawantaing kawula kuwi duwe hak mbangun apa-apa. Dia iki lakon wayang iki nyun sewu. Sing rada metu saka pakem kuwi nek iso digawe lakon kaya TV ya lho, sinetron ya lho. Ngono ora masalah. Sing penting masyarakat seneng, sing penting masyarakat paham. Masyarakat ngerti Semar Gareng Petro Bagong, Janaka, Kresna, Werkudara lan Duryudana, Durna Sengkuni. Ngerti watak-watake. Tumrap aku wis apik, mergo watak-watake wayang iki dipirang dadi loro, ala lan becik. Nek masyarakat iso paham, Janaka ki wong apik, Kresna ki wong apik, Werkudara ki wong apik. Nah, Kurawa ki wong elek, Sengkuni wong elek, Durna wong elek, Duryudana ki wong elek. Wis sebagai apa jenenge? Pelajaran hidup. Dadi nek ketika engko lakone wis beda, umpama aku
lakone wis ora ngerolke Bagong ngerolke Ponokawan. Jejer Ngastina iki penonton wis paham, kae mesti dirembuk sing elek. Rembuk sing elek sing ora prayoga. Ah iya. Bener. Dadi Ponokawan ki pangejawantahing kawula, pangejawantahing masyarakat. Masyarakat berhak membangun apapun. Asal itu untuk kemajuan negara. Bangun pabrik ya kena. Ayo. Bangun gedung kesenian yo apik. Toh kesenian kuwi pancen kudu dilestarekke. Ngono ya, Kang. Ah iya. Ngono lho. Dadi lakon sing iso memasyarakat, lakon sing iso ditampa dening masyarakat. Aku ora masalah wis dicacat, dielek-elek. Pak Sino dielek, Pak Sino dicacat. Apane mung kuwi? Ya wis ben, ora masalah. Ora apa-apa. Sing penting aku punya misi satu. Masyarakat seneng karo wayang. Mbah piye carane? Mbah piye lek ngolah babagan lakon, mbah piye nggonku menonjolkan seorang tokoh, sing penting masyarakat tresna karo wayang. Wayang tetep di hati masyarakat. Kanthi cara mengkono, wayang tetep eksis, wayang tetep uga sing padha nimbali. Mula nuwun sewu, piyai mbiyen ana sing ngendikake, dalang sepuh ana sing ngendikake. Dalang aja sok mbalekke lakon. Aja ketika dijaluki Bagong bangun desa. Ayo mikir piye carane supaya wayang kuwi sewengin atas kuwi ana filosofi kebaikan dan keburukan. Ngono kuwi Bagong ya menungso cilik ya iso mbangun. Apa sing bangun ki mung ratu-ratu tok. Sing bangun ki mung nuwun sewu, mung para piyai-piyai tok. Contone Ndara Kresna, Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Apa sing entuk wayu ki mung para ndara-ndara tok. Masyarakat cilik kaya aku kaya Semar ya Garing ki ya diwenangake entuk wahyu, diwenangake entuk kanugrahan. Dadi aja nganti ditolak ngono. Nek tumrap aku wis tak lakoni wis to. Nek ora aja do melu-melu wis iki tak sandangi dhewe. Aku tak menonjolkan tokoh Bagong. Baju sayang karo Bagong ya pasine ya. Sayang banget. Nek ora sayang tenan kowe iki apa-apa ora tak. Bagong ae cacahe pira banget to. Ming gawe Bagong kowe tok kowe entek-entekke ragat, sokeh banget. Mergane saking sayangku karo kowe. Mergane aku ya ngerti nek kowe iki goleki rejeki aku, goleki rejeki kanca-kanca pengrawit, goleki rejeki kanca-kanca pesinden. Jos, lanjutkan, jangan sampai takut. Betul, kudu ngono. Upama jaluki Bagong bangun apa jenenge Bagong bangun kerukunan pemuda ngono. Lho, dasare aku ketua pemuda. Aku nek tumrap aku malah pamecut kok. Aku ora dijaluki kaya ngene, wah kudu mikir. Kudu mikir piye carane supaya aku iso gawe lakon kaya ngono kuwi. Nek ora ngono ndak ora sip. Ah iya. Ngono lho. Dadi ana mbok sesuk iki ado dititeni apa ora masalah. Aku ora dititeni ora masalah. Sing penting aku wis memberi apa jenenge warna lain dalam dunia pewayangan. Kuwi penjangkaku. Aku wis nggawe warna yang lain dalam dunia pewayangan dengan menonjolkan tokoh Bagong. Wis kuwi wae. Dadi nek nonton aku ya wis nonton anu ya Pak Sino ya nonton Gojek. Gojek ning ana pituture. Ha, ya kuwi sing apik kaya ngono kuwi. Mengkono wae. Sampeyan wis sarapan? Wis. Sampeyan wis sarapan wis. Bakmi. Aku ora digaweke. Aku doyan kok piye. Nek doyan tak jupuke, aku tak omong Yu Parmi ae men dijupuke bakmi. Aku ora mang bakmi. Aku selama ning kotak manganmu apa, Gong? Aku ki seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Sing penting masyarakat sayang karo wayang, tresna karo wayang, mencintai budaya kita sendiri. Paham? Wareg kuwi jenenge. Iya. Lek ku ngele iki nek ngrasake masyarakat ora seneng karo wayang, ora tresna karo budayane dhewe, malah tresna karo budaya manca sing ora pas karo adat ketimurane awake dhewe. Aku ora mathuk, Mas Ino. Iya. Iki tugas awake dhewe untuk selalu memberikan ujangan kepada itu. Heeh. Wis ngono wae nggih Pak Sino nggih. Ya, wah ngaren sopan kowe. Engko ndak aku gak golek mutut. Ah iya. Aku nek udun karo kowe iki keselak iku, keselak. Atos meneh suarane wis arep aku arep dikake kotak kowe atos meneh. Ya ora sayang.
Selamat istirahat ya. Nggih, selamat beraktivitas Pak Seno. Olahraga terus saben esuk. Iya, iya, ben sehat awake. Ben esuk iso pentas meneh karo aku. Iya, iya. Bareng pentas karo kanca-kanca WC. WL besok tak tunu mudhar kurang ngece kanca-kanca. Heeh. Ngaten kemawon sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para netizen, para penggemar wayang. Nah, disapa mento seneng. I love you. Saya suka dengan Anda semua. Pokoknya tersenani wayang, tersenani seni budaya kita sendiri. Jangan terombang-ambing dengan kabar yang mulak-malik masalah virus corona. Bapak-bapak yang di atas monggo latri menggaliakan para masyarakat. Ngeten nggih Pak Seno? Ya, jos, aku serang ngekei apa-apa wis kowe wae. Apik kowe manan bangane aku. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulang, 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 pulang. Kalau aku ditilai ya Pak Seno? Ya, tak tilai rasa aku. Pulang, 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 pulang. Hati-hati. Nah, lewat kono, terus. Terus. Buka dhewe ya, wis mlebu kono. Assalamualaikum. Ini saja untuk ya sedikit memberi hiburan kepada para netizen, para streaming. Nanti akan kita sambung lagi ketika saya sudah punya ide lagi. Salam kangen dari Ketua Pemuda Karangkadempel, yaitu Mas Bagong. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe ya. Terus subscribe karena selama kita tidak pentas, saya akan selalu menampilkan Mas Bagong. Entah dengan siapa saja, atau dengan sinden, atau dengan siapa nanti akan saya tampilkan setiap saat. Stay di channel Ki Seno Nugroho. Selalu subscribe. Perbanyak subscribe karena Anda akan terobati kangen Anda dengan Mas Bagong. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.